gending saking Rongga Para Budaya. Ugi boten kesupen pagelaran boten ing siang menika ugi didukung nggih menika YouTube channel DDN channel. Matur nuwun mugi-mugi saged lancar anggenipun kagungan YouTube mangke saged dipun lihat wonten DDN channel. Nggih, pasukatan salajengipun kemendhalipun kudo kepang cacah sekawan. Atas budi, anggenipun para waraga angayahe wajib, monggo kita pesen. Yo, ikino. Wacai Orwo Budaya Thank you.
Thank you.
ดหุดหุดหุดหุดยกวันยอฮิฮิฮิฮิฮิฮิฮิฮิยอFocus.Koyo si dandalati
Thank you.
Yo. What? Look. Yeah. Oh. I. Sugatan medalipun kudu kepang sampun paripurna dukap adicara salajengipun nggih menika medalipun Prabu Siwa Warung aturan pinarak sedaya pamirsa mugi saged apensani.